Ti kaplek lan diwul watu lintang opo watu kapur babakan seni ojo mai piyai tawang mau bersare tindak gunung kidul e monggo kula antimul jantok gunung kidul ya pegunungan nggih timule ya kondrang lain dulu lain sekarang banyak pariwisatanya monggo bapak ibu ikan badhe tindak wonten gunung kidul ada pantai baron krakal indrayani contohnya campur sari uga saking merata ya ta jumbo dilihat ke gunung kidul dokumentasi keluarga yang rampit ugi konco-konco juru ladi ini pun caos kompletipun daran ugi yang rampit kita barengi dengan lagu-lagu informasi saking panitia rakitan sak lebatan le nyanyi mengku kontekan sebelah lor mereka iki ngene bae nek misale ku konco-konco penyanyi kuwi do gelem le nyanyi tekan lor kono Pak Saman wis ngendika kalih kula kala wau kepiye
piye? Mengko do arep ditambahi. Tambah ya apa? Donga pangestu. Tambahi donga pangestu tok mesti tak kira gek sayuran apa wortel apa. Lho, ngene lho nek jan wong ngaturke lagu apa Diwul Gunung Kidul. Itu memang wujud adiling Gusti Allah ki ning kono kuwi. Contone iki kepiye? Lho, wilayah Tawangmangu terkenal dengan sayurannya. Sayur mayur. Awake dhewe nek butuh masak, butuh ngoseng-ngoseng, butuh nyambel semua dari wilayah Tawangmangu. Sayuran bumbon-bumbon. Tapi begitu juga nek dodo tawang mau pengen ngrahapi Diwul ngrasake walang goreng gantian kang Gunung Kidul gorene. Sesuk ora mung walang goreng gone dhewe. Aku arep gawe panganan sing luwih terkenal kaya kaya walang goreng. Apa? Putul goreng. Apa Radeng Pirsa? Pirsa ya. Itu memang sudah adilnya sing kuwasa seperti itu. Bapak Ibu, tawang mau ya sami pirsa Diwul ki nek mbiyen do ora doyan dahar. Saiki do dadi golekan. Contone malah kula crita mawon. 2 minggu yang lalu menika ada produser film saking Jakarta. Produser film saking Jakarta menika sengaja datang ke Gunung Kidul untuk survei Diwul. Sebenarnya Diwul itu kayak apa toh, pengen menikmati. Dan akhirnya produser film itu menikmati Diwul tenan. Nah, saiki malah beliau tuh mempunyai film baru yang ada judulnya berkaitan dengan Diwul. Judulnya apa? Diwul dan Mbak Yul. Kuwi tuyul ya. Oh wis ganti. Sing saka Arab ki Raja Salman iki Pak Saman kok. Gonta ganti wae lho. Wis tak ngureng-ureng aku. Wong promosi ya dhewe-dhewe to. Carane. Heeh. Diteruske. Ki apa? Ben kita nek penyanyi iso. Padahal yo blas. Lah iya. Oh. Setrai dia. Ngendikani panitia kesana. India ini. Apa? Lagu India. Oh iya. Larak ngono. Aku ki India iso, bahasa Inggris iso. Terus? India ya. India. Tumbar miri jahe. Wih, kuwi India kuwi. India. Tak rungokne. Heeh, terus piye? Terus piye? Nggo masak gule. Terangane bakul bumbon tau kowe mau. Tak rumang satu. India. Kakean mangane mules wetenge. Nek ra marindang disoteke. Aduh larane. Aduh mules e. Jaluk duite. Kabeh-kabeh tamu jaluk. Kowe eling terusane. Jaluk duite. Terus tak nggone mresake. Kek ibuke jawab. Kek jawab piye? He jebol kowe kere. Kek mongko tutup bidane. kowe dikonrono lho. Iya aku tak ora nyebrang. Dikancani po dhewe wae. Dhewe aku kendel. Nah iya. Nek nang motor melakunya mikir ya, kena motor nang kau. Ora wedi, aku ki ngene lho Mas. Biye. Aku numpak sepeda motor aku ora nganggo helm, aku tiba, sirahku gembleng aspal aku ora piye-piye kok. Kowe kuwi ora gegar otak. Sebabe ora duwe otak Mas iki. Tak kira kowe pancen atose piye njuk ora duwe otak. Maaf ya Bu Beda. Ya sana, sana. Wis tak takon sik. Bu jenengan ki tamu apa nonton? Saya kagungan dalem. Ora kok liyane lenggah kursi kok ndodok ning kene lek ya sakno to. Lah iya. Iki mesakne iki. Saking ora mirsani kowe. Oh, kira tamu to. Oh, kirae nek tamu ora keduman lungguhan. Saking ora mirsani kowe. Ya, bek rezekinya ya. Amin atur suwune, Bu. Alhamdulillah. Asmanipun Bu Bambang. Oh, Bu Bambang. Putri kok Bambang to? Oh, kan garane Pak Bambang. Oh, lah iya ya. Nek anu jeng Bambang. Iya, kula mriki nggih. Heeh, kana. Wong salah ora gelem ngaku salah. Ngapunten ya, Pak. Suwe suwe sapa wong sing betah. Mri ku ngerti dhewe sak nyatane penuh bunda kowe selak golek menangmu dhewe tak tandur pari jebul tukule
malah suketeki. Mazda campur sari, kerja bareng kawan-kawan Pandoyo Audio Sound System dan Pandoyo Production. Video syutingnya Indonesia. Tuan-tuan mbak, sehat deh. Tuan-tuan. Aku tak singalah, terima mundur timbang loro ati. Buat pikantuk darat, sudah. Tani kowe selak golek menangmu dewe tak tandur pari jebol trukule malah suketeki mose anggo panduan Pak kecaken gene pengrapi dalan Mas atur suwun mohon maaf mohon maaf. Sedaya kemawon para tamu makili Pak Saman sak keluarga matur nuwun rawuhipun Bapak Mas sewu ya. Aku tak singalah trimo mundur timbang loro ati. Balung lilo tak lakoni jebule janjimu jebule sumpahmu ora bisa diguku Mas Pak kula nuwun sugeng siang wong salah ora gelem ngaku salah suwe suwe sapa wong sing betah Mas Bro enggak pripatku ngerti dhewe sak nyatane kowe selak golek menangmu dhewe tak tandur pari jebol trukule malah suketeki musik musik panduan kecaken nggih. Gonten gambare. Sadanya nggih, mohon maaf, mohon maaf. Kecaken jamawan nggih, Mbak Mas, Bapak Ibu, makili keluarga matur nuwun. Rawuhipun donga matripun kaki teman dan sarimbit. Mengapa harus begini? Ya meninggalkan kau sendiri memang ku
aku. Tiap malam engkau ku tinggal pergi. Bukan, bukan, bukannya aku sengaja. Demi kau dan si buah hati, terpaksa aku jadi penyanyi. Sana, sana. Dari pagi hingga malam berakhir, ku tahu kau tersiksa karena diriku. Sejujurnya aku katakan, tiada satu pengganti dirimu. Mazda Enterprise Indonesia, Mose. Kerja bareng Pandoyo Audio Sound System, kawan-kawan dari video syutingnya Indonesia.